Ngantuk. Sumpah, butuh hiburan. Ngopi ae nang warung kopine Poro Kadang. Dijamin moto langsung padang. Param pam pam, param pam pam, cuap cuap. Param pam pam, param pam pam, cuap cuap. Warung kopine Poro Kadang. Walah rek, tahun baru liyane padha preyan, aku nyambut gawe tok ae. Masalah. Gak ono ta momen-momen bahagia. Ya ini ya wis teko sampean iki cak sobo-sobo. Lho entak. Polahe. Iki dudu hotel. Angge tani. Kok iso iku lho. Engko nek aku sing teko terus katene lho nggo ndi sampean iku ya ngono. Wong iki maneh bosen aku rasane rek. Mantuk yuk. Sik tak longgo sik aku. Mantuk. Ngantuk. Lah terus lapor nek kene mbok kira iki omamu. Turun nek kene. Aku diusir rek mulai amene. Nah, iya, Ini makan. buku aku engko. Lah Ngono ya lho. iki kerja kok iso tambah nduk warung. Tanggal 1 prei lapo kerja sampean iku lapo buka, Yohan, ngono lho. Nah ya iku sing tak sambatno. Pesen apa? Terus langsung intine lho pesen, cepetan. Pokoknya aku mambengi mari ngene, ya kan ya, tahun Apa, baru ya mari apa? ngene, Oh, ngono kan ya. heeh. Jadi aku pengen ngene tapi sing liyane ngono lho. Apa banyu putih ta? Alah, ora kono liyane rek iki sakmene akeh predengane kok iso banyu putih iku lho. Ya wes, Banyu apa? putih anget. Padha ae, apa rek tak lapi pisan awakmu iki nggo rek. Kok iso? Tolong mahal. Habis pesta tahun baru ya, lah, Rek, ganti Rek. 10 kali lipat. Masalah, wis gak ngurusi awakmu. Pesen apa cepetan? Lagi Iki ae. resik Iki. Iku ta. Iya, iki es Walah, doger, es mimi doger. ta, Rek. Mimi. Mimi kan. Sik. Ambek iki lho, anu iki ya. tasan buka. Panganane Apa? all you can eat. Alah ya. All you can eat pokoke. Wong iki. Walah yuk iki mama bengi acara iso pecah ngono. Halah, halah. Iya. Apa nih sing pecah? Acara nih luar ceplok rapi iki Yes. apa iki yuk wis. Iki. Aduh, gorengane. sampean niku niat dodolan tak gak sih kok gak ono sing rapi ngene Ojo lho. rewel ae po sese cucuke. Iki mundak iki regane ya. Tahun baru mundak. Mundak ya apa rek wong Salah. bakule gak pre mosok gak mundak. Ngono iku regane terus ya apa catetane? Melak mundak ta. Lho ya mundak kabeh. Mau pesen apa mau? All you can eat. Sing rasa soto pokoke. All you can eat rasa Ya. soto gak ono. Ono Nah, mending tahun baruan kan iki. Walah ya aku iki ya apa terus dadi tulang rusuk iki lho koyo ngene iki aku iki. Tulang rusuk. Tulang iga lah enak sih. Sing kerja iku lho maksude. Kok gak mbok sauti sih? Gak wis males. Apa ada tulang rusuk terusan? Ya koyo ngene iki lho, ngateni tulang punggung aku iki. Ngono ta. Iya. Tulang rawan ya apa gembuk yuk. Gak ero aku wis susah ngene iki 2022 koyo Menang. Ono Pak RT lewat iki. Pak RT. Ning nyasik lho, Cok. Nginclik kae rek Pak RT. Ya biasa iki mau mari data wong-wong iki. Amane ku tahun baru kono preine ta. Kak ono Pak RT ono preine rek. Aduh. Sampeyan lapo nang kene iki mau? Iki tak tuku warkope iki. Tak tuku warkope. Sampeyan kerja apa iso tuku warkop? Ya apa sampean iki gak ero ta. Sampean tak tuku lho iso. Aku dituku. Ojo, engko bojoku ngeleke angel di sampah. Dek, Di sampah. oh beneran iku kan salah enek iku. Yuk, cek suwene sih masalah. Keluwen iki lho. Iku banyune teko ndi teko prigen ta iku njupuk. Gak, teko kalen. Masalah rek. Ana iwake lan. Iki Pak Rete ndise iki? Lho aku do gak ngerti ta. Lho iya iki ngedekno warung gak ono izin Pak Rete ngene iki. Ngawur yen jane Lah iya iki. makane iki. Wis sampean anu ae. Sampean Apa? rubuhno iki warkope Iki iki. tak rubuhno kok pajeke sik iki. Tahun baru kok adano. Meneng Pak RT sampean pesen meneng apa? tak komerku gak iso murup iki lho. Ya apa sih sampean niku yuk? Ya salah. Coba diwalik, digebrak-gebrak dhisik. Winginane lho wis tak ganti lah kok iso. Ngene leren aku sing turun tangan wis ganti ae sampean gak usah dodolan aku sing Kok ngono iku dodolan. lho, jenenge gase anyar. Ndelon awas nek misale gak iso ya Ya awakmu ngono ya. iku ning ngedekno warung gak ada izin Lho. RT. Loh, gak iso ngorot iki. Lho. Ya apa terusan Oh, ini iku iki? baru diceklekno ta iki tarik iki lho. Iki tulisannya lock unlock Oh lock. iya. Alah pantesan delalah. Bener iki wisan. Wis bener iki. Hei, ya Pak RT gak iso ngurut Pak RT. Ayo, Kasus ayo. iki.
Kasus iki Pak RT. Ganti. Ya apa iki? Apa iki bingung aku rek. Iki wis bingung aku. Apa mau sing ngunggahno iki mau Pak RT ya apa rek? Alah. Apa saya lek ngomel tapi gak iso delon ae Iya ya. tak derokno ae jar. Alah. Wis. Loh, anjene kudu tangan Tangan sampean pesen apa? Gak sia-sia rek aku rek ono Pak Rete rek. Sampean pesen apa? Sampean lungguh mana Pak Rete? Aku lungguh maneh, Aduh, Ra. kok lek sampean sedodolan agak bayar lah anu aduh rugi Iya, aku. iya nek ben-benanku akeh. Lah iya, Duh, cek tenang. rame nih, rek isu-isu rek iki wong-wong iki rek. Loh, Gak ngerti iki aku kan- mambengi mari ngene ae apa sih? Pak Rete ngapunten, nggih. Heeh. Sampean ten mriki pasti tumbas to. Nggih. Oh, ya wes. Pengen tumbas Tumbas apa? aku apa ya? Sing enak ning kene apa? Hah? Sese Pak Rete. Iki lho, iki sampe kayak es batu iki. Iki. Petis iku. Petis iku. Oh, aku tak kira kopi iki mau. Pak Rete sampean nggone rada-rada Pak Rete soalnya aku jembek delok wajah sampean Pak Rete. Masalah. Salah, rada madepe ku rono lho. Cek ketok dalan iki Lah. kalau kopi rame ngono lho. Tuku dek kene, wis teko kono tok ae. Iya. Maksudnya dodol aku terus saya kok sampean kepencut. Oh, Mas. Sing koyo ngene iki lho Payu delokan lho. ngene aku. Iki lho, Kembange sampe delok iki desa. lho. Iki lho, kembang desa, kembang bangkai Sik. desa iki. Semua Pak Rete. Seneng Eh, rek. sik. Iku lho, pipine sampean iku apa mari dikaploki ta? Gak, iki selerane bojoku koyo ngene. Oh, senengane kaplok-kaplok Bojone sampean lho adoh. Kudu muacak. Lho lek biasane sewaktu-waktu video callan ya apa Lho, sampean iki? ngono iku kan gak ngerti asline sampean duwe simpenan. Ngawur ae. Duwe. Oh. Duwe 500. Oh, Duit lah. Sik, bijim. Aku Pak Rete. apa pesen? Iya, apa pesen apa? Iki ae es soda sedih, ono gak? Soda sedih. Iya. Iki sodae, iki uripe sampean. Kan sedih. Ono bener ya, ono bener ya. Aku Iya. sedih iki. Sampean gak enak yo. Sampean gak enak. Apa? Sampean Sing gak enak. endi? Wis iku ae padha koyo iki ae. Padha. Sapa jenengmu Mimi. mau gurung tak data iki gak ono di KTP iki. Kasat. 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 Kasat mata. Kasat mata. Oh. Kasat iki lho. Lah iki kasat mata, nah, iki tidak kasat mata. Iki lho. Horor lah anu. Lah iya makane. Pak Rete, sampean kopi pahit ta? Iya wis kopi pahit Iki siji. kopine, iki uripe Uripe sampean. wis pahit. Pancet ae anjene sampean. Iya, Yo yo. RT nang terbuli koyo ngene iki lho. Iki lho mbok bayar tak gak iki. Lho ngene Pak RT, Iya, sampean. iya, Pak. Penginku. Siji 500 iku. Ya, Mimi, Pak RT, mosok. ya apa mambengi acarae? Mambengi ku arek-arek kowe sumuran kabeh ku. Lapo. Ya iku lho, mosok iki apa daging iku kan, daging iku gak dibakar deh iku. Sik meneng. Ya, sik. Rambutku gatel. Duwe rambut ta sampean? Ya iki sakmene titik. Oh, alah sampean nek gak salah mari tanam golek iku ya. Gak iki tak duri brambang mari nang kene iki. Iya. Wis, ya apa lanjut omongane mau? Iku lho, mambengi iku ono arek ya kan. Heeh. Ombe ngono iku. Sampeyan niku kok mesti gak iso dikandani sih. Oh, gak iso. Lho nggone madhep rono, cekno iku warga iku cek ndelok sampean ngono lho. Lho. Oh ngono. Ya kayak ngono. Oh ya wis lah. Wis mulai sik yuk. Ya. Gorong dadi, gorong mari kok isoke lho. Iku lah Kayak tak ada bayar kok lah. ambruk ya yuk wedi aku yuk. Iki lho sambel iki lho. Wis yuk tak tukere lho gone yuk. Halah yuk wis. Ya apa, Rek? Tahun baru iki mbok ya dudukno. Ya apa rek kok iso koyo ngene. Sampeyan niku Rek? tukune ngejel ta yuk. Kok iso ngene rek masalah. Ya mergane soalé iki ne apa Kayak utang apa makane iki? nang kono iso abot. Waduh, modal kurung balik. Dirusakno wak gak kokro ancene. Sing nek aja umek kae ta mangkane. Engko tak tempuwi. Ya. Tak cecil pay letter. Oh, gak ono aku pay letter. Taune piro iki? Gak ono pay letter rek. Acarane lha apa wingi, Pak RT? Acarane lha apa? Bakar-bakar. Apa nih? Lho kok sampean sik nang kene? Lho, acarane kan Kok gak melo wingi. dibakar? Lho, ya apa rek? Ngaku wingi tak bakar kok wisan. Lho apa nih? Kenangan. Ambek buku bon iki. Yuk, Mangane tak apa? yuk. Aja dikandani. Ngobong kenangan yuk ya. Aduh, aduh. Apa kenangan? Kenangan. Bukannya Masa sik dadi sampai saiki tak lukae. wis dikenang tibano yuk. Iyalah wis Ya apa ya? mantan wisan. Obong. Ngobong iku mau lho, obong-obong daging. Lah kok salah ngobongi. Iki ngobong ban. Mabang ban. Iya. Lah ya kenyal ngono sih Pak RT. Enak kan? Arek ngono dikei petis jarine enak. Ngono. Kok arek kono iku anu ya ancene Pak RT. Iki lho Pak. miring. Gak masuk ngono lho. Iki
Gak konek ngono lho, ya kan. Kabel au kira tok rantas. Iya, antene IQ-ne rendah koyoke ya. Alah. Lah sampean iki mari tekan ndi kok isu-isu iku wis nyangkruk nang kene. Karo wong nom-noman ngene kok. Mari ngono lho. Apa ini? Ngene lho. Telepon. Hah? Telepon. Ngene lah lho iku. Oh iki ngene. Ngene lho. Oh, alah. Ngene. Aku kok kerja. Ngene terus ngene tiba nang kene akhire aku wis. Ngono lho Pak RT. Ruame ae rek ame tapi. Wis teko iki lho, es doger. Ya. Kan saya deke nandi iki. Kene. Sik Pak Rete bukune sampean cek gedene sik Pak Rete. Sampeyan niku kok dhewe warung kok meja cek cilike sih yo. Oh, alah, ya iki padha kaya Sampeyan modalku. konsepnya minimalis ta iki. Minimalis. Ya kaya aku ngene lho awake cilik ta, ya. Wong jenenge rakyat cilik. Ojo ngomong cilik-cilikan, cilikan aku awake. Aku sakjane ngelak tapi lek ngombe kok pedhi. Lapo? Panas iki. Panas. Mau ngamuk ngene lho, Lah kok iya. cangkeme tonggo. Ngamuk ta iki. Lho ono iwake. Lu dipancing dhisik iki. Lah iya makane. Lho. Panas ya dipakno. Ya iki dudu kafe sing anyar sik tas buka lho. Kopok ngawur ae. Kok baru viral warungku rek masalah. Ya apa iki tahun baru Itu iki? panas yuk. Panas aja nih. Makane tak kei lepek sampean ku yo ngono. Sedotan ndak ada. Lho, panas-panas sedotan lah ya mlonyo. Kipas ndak ada. Ngawur ya apa rek. Ono iku lho AC. Oh, kok iso lho. Aku iki ngelak, yuk. Ya, apa, Sampeyan iki ya apa sih? Karena sedot ini masalah. Tapi enak iku, boleh tak coba iki. Lho, kan? Walah yo yo kok tambah ngawur sih wong-wong iki. Wong ngerti nang ngene apa wadane sampeyan niku. Pak Rete. Oh, enak itu Bano. Sampeyan apa ya ngene tanggal-tanggal 1 tahun baruan kok iso tambah. Sampeyan iki lah buka warung anyar sih. Lah aku Terus? iki buru dadae sampean. Gaya apa? Pajak. Yuran maneh, bondo, gorong balik. Iki kok sampe bayar iki. lho? Sudah. Mama papa jangan berantem. Kok sama mama papa lho, Konsep gak ngono konsep. Oh, lah iya. Iso iku lho. Ya apa Pak Enak temen Rete? lho. Pak Rete. Sampeyan gak usah data-data iku apa iku sakmono akene iku. Iki datanya warga iki, utang-utangi warga yang kurang bayar. Sampai data kayak KTP. Hari iki lho Kak, kamu bude KTP. Ya apa sih hari gak perlu budaya KTP? Ya, sampean durung gawe KTP. Wis enggak Kapan? Bubuyen pokoke. Masalah anyar iki, saiki ku anyar KTP ini iso didelok nang HP. Ngono ta? Iya. Iki gawe KTP pas blangkone entek makane gak ganti tadi. Dadi saya dikai surat tok iku lho, dijanjeni tok sekan, ngono lho. Aku iki pokoke tahun baru kan kepengin minimal gawe KTP ngono lho Pak RT. Ya apa lek ngurus? Ya ngene, alur iku teko aku dhisik. Mari ngono nak. Lek gak gelem masuk sampean gak iso ta? Gak iso, kudu lihat aku. Tanda tanganku larang soalnya. Bojo sampean ae wis. Hah? Bojo sampean ae. Bojoku ngurus KTP ku ya apa? Dia Maksudnya aku pengen ngurus ngetok, KTP lewat bojo sampean ae. Mau aku. Bojone ngurusi dhek gak iso ngurusi KTP. Delok iki lambene gak diseriko ya apa rek. Aku iki tinggal perkarane ku ngono Kok kok. iso gak tadi tambahan KTP-mu. Kak kerungu ta ngomong. Apa? Aku iki ditinggal. Ditinggal ta Pak RT wisan. Iya. Wis ditinggal ta. Iya. Alah. Ditinggal nang pasar maksudnya sing mau. ngono. Makane klambine gak disetrikano. Ya. Aku nek nyetrika iku leren masang iki sik lho, leren masang areng. Lah areng iki didelek nang setrikoan baru dia iso nyetrika. Pak Rete, sampean iki kan rukun tetangga. Ya apa supaya tetangga iki sok rukun, ngono kan? Nah. Bener kan? Bener. Lah sampean dhewe rumah tangga gak rukun ya Nah, apa terusan? maksudku ngono. iya. Ya Bener, apa rek. Bener, Ya apa bener, ngurusi bener. tetangga katene rukun. Wong omah mbek bojone gak rukun. Lah, ngono wis sampean mutun dadi RT dina iki wis. Siapa sih nanti aku tuh? Iki. Ya apa lek aku ae. Tak wajibno bendino, Kan bendino tak wajibno ngombe kopi ndek Warungku lho. Warungku, Aku lho warungku. bendino. Aku lho bendino wis ngopi rene. Bendino, catetanmu ya bendino, kok iso. Sing Kan penting aku. bendino kan. Kandhane koyo aku ngono lho, Apa? catetane diobong, meneng-meneng iku njupuk catetane diobong, cek lali wonge. Pak RT. Mungkin Yukna tidak tahu, tapi malaikat mencatat. Ngene iki langsung tobat aku. Pak RT. Ingatlah wahai Pak RT. manusia. Iki mang sampean wis jopo piro? Cici. Wis jopo piro? Tak takoni. Aku mulai sik yuk aku wis lali jopo piro mau. Lho ngene iki lho. Berani yuk. Masalah rek ngene iki apa warungku iso maju. Aku wis lali montek piro. Pelanggane koyo ngene iki tahun baru gak tambah maju tambah mundur iki kok. Masalahnya munda. Lho, Ya, ya semua apa? munda ta, bukan Munda regone. Makane wis iki bayaran separo tok balekno mari ngono wis. Kok iso?
Ya apa Pak Rete wong sembarang kalir muda mosok katene iki regoku pancet. Walah. Sih, apa regoku pancet? Iya. Rego apa? Maksudnya rego dodolan gorengane. Oh, alah, pantesan aku traveling iki mau. Lah iya, aku mau Kok kok Bali iya aku. Sik ta, nek rego kabeh munda emang perasaan arek kamu ndak bisa ndak. Gak, lek perasaan arek stagnan apa maneh perhatiane. Modern. Delok penting tereling ngomongno perasaan iki lho, lah apa sih? Hah? Ya iku kandhane bojoku ninggal aku gorong disetrika. Sampeyan ket mau lho ngene. Aku iki kate ngombe ambek tak ukur-ukur kira-kira ilatku meloncat agak ngono lho. Enggak, paling ilate sampeyan melungker. Iki Halah. grenjel-grenjel iki. Saya ndeloki. Tuma mari. Delok kono kene. Saya tak ndeloki. Iya apa? Ya ampun, Yu. Apa? Yuyu. Enggak iki lho ono. Apa? Lho ono tengen nang kene. Kok iso iki lho. Ya apa Pak Rete awak dhewe iki sebagai warga ya, Lah iya, makane, aku ya warga heeh. sing kebetulan duwe warung cilik-cilikan ndek kene ya. Mangkane melok Iki ibu-ibu PKK. tahun atene anyar, sampean sebagai Pak Rete iki ya apa tanggung jawabnya mengayomi wargane, cek Ayo kon. wargane iki rukun. Ayo kon di sidang wargae iki lho wis, ayo wis ta. Wis turunkan harga Pak RT, Ya wis. apa rek Wis iki lho iki lho, sing mari. kenal. Lah katene lapo? Jare mau diayomi. Oh, alah RT ne koyo ngene rek. Iki mau lho diayomi. Pak RT adus ambumu gak enak. Lah, Ya apa aja mambengi gorong atus kok Ya atus. apa sih Pak RT? Ngene kan ngatur. Tangannya diangkat ngene lho. Halah, ambu peceren rek. Ngerti ae aku mari ndelosop kok mambengi. Oh alah, ya apa iki mambengi acaranya tahun baruan. Terus mari ngono kan obong-obong ya. Arek-arek salah sing diobong dudu PT. Sampeyan iki tahun baru program nyari apa? Lah iya, tahun Program. tahun anyar iki lho cek awak dhewe iki. Ngene lho, New Year New Me ngono lho jarine. Apa New Me ku? Lek New You kan kepiting Oh ngono lho. iya, Nyumi. New Me. Mimi. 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 Sing dibalik gak iso balik Iya, iku. Asal. Aku gak ero iku. Si tak Pak Rete iki gak dijawab-jawab, jauh-jauh dhewe gak duwe program asline. Loh, Asline, ono asline. program iku. Apa? Asline iku aku pengen ngedekno warung. Lho, lek saingan karo mbek aku lah. Ya sik ta lah. Gak iso aku koyo ngene. Yuk. Jenenge ku kok sik ta. Apa? Jenenge ku warunge para kadang. Aku iki kate bekerja sama mbek sampean. Oh, kate Ngono. dimodali sampean Kate iku. tak modali ya. Tambahi ta. Iya jenenge ku lah kok pas sampe konsepanku warung kopi. Gak asline sampean niku mek kopi paste. Lah iya, tok wis asline. ono lah apa digaekno maneh. Loh, aku kan pengen mengembangkan warungnya sampean iki cek dadi gede ngono lho. Oh, berarti Wis meneng. sampean Ojo stagnan Ojo. kaya aku sing kurang ragi. Lho, Ndek. Gak iso munda, iya gak iso. Iya, munda. makane. Lah iya, si apa barang maneh? Sak piro? Lho. Mek sakmono Lah, titane Iya, rek. mesok mene iki lho. Sak mene tiba. Ngene lho, sak menit. Nah, iki Pak RT iki sak menit. Ojo ngono kene wae panas ngembang. Iki ngono. Terus nang sik Ya tapi aja ngomong tahun baru tarik aku gebalau iki lho. Apa sih wis diomeni susu sik galau wae. Aku iki lak tahun baru kan kepingine iku New Year New Me ku mau lho. Iya, terus? Tahun baru, aku yang baru ngono lho, ya kan. Tapi aku iki bingung apa sih? Iki lak mulia Pak RT. Iki lho. Lho, lah Umpuk puncak dhewe. lho Pak Rete iki. Rasane lho ya apa panas. Rasane panas, Iya. tapi kan enak sih. Enak anjene. Sing panas enak apa gak? Sing panas enak anjene. Sing penting Enak. enak. Sing penting enak iki wis salah ngono lho Pak RT. Bingung. Terus? Ojo ditutup ta Pak RT arek iki isinan kok. Arek iki mang oleh gitu. Begitu mimik cucu langsung ya. Langsung. Waras aku langsung Waras. menyadari iki 1 Januari. Iki kopi susu ya iki ya itone ya. Oh iya. Endi susune wong kopi tok ngono kok. Lah iki susune. Lah kok gak campur lho. Ya lare aku iki Dipisahkan percuma sampai curhat ambek wong loro iki gak nemu solusi. Gak Wah, ngene lho ya aku ya iki apa pusing. iki? Tengku gatel. Masalah. Aku iki pusing ngono lho yuk. Apa kurang carine rangen kok iki. Rangen dek kono rek jebet. Aku iki bingung tahun baru iki lho delok entar kerjaan gak pasti ya kan dadi freelance ngene ya kan. Apa Viriland? Freelance. Freelance. Viriland. Walah. Anake sapa? Jenenge wong mambengi mari ngene ya Pak. Lah RT. jurusan apa nek ora lho? Si rada eling. Eling Jurusan P oleh. saiki. Oh, Iya. jurusan B. Ngono lho, terus kerjaan iki kok wis embuh ala arek iki sih embuh aku iki wis gak ngerti piye. Aduh wis gak paham aku wis gak ngerti. Ala kene kok gak iso mandek iki. Kaya ngene iki ya apa iki yuk. Sik tak kene tambah letot. Iya iya Sik, iya. Iki biasane sendine sing angel iki. Oh, wis. kok leso anjene iki Iya, arek wis, Pak wis, RT. diangkat maneh, Wis. coba. Aduh, ya bener iso tiba ya. Iso ngandani iki obat iki lho. Aku yo sisan cak tahun baru iki wis mari yo. Tak pikir ana sesuatu sing anyar. Tanggal 1 ngene aku sik nyambut gawe rekoso. Aku iki dadi bojo ditinggal bojoku apa jenenge Lunga. kerja nanggone nggon adoh kono nanggone Zimbabwe. Kerjane. Kerjane. Temenan ta iku kerja Temenan. gak atut wedokan kono ta ayu.
Lho lah iya makane bendina aku iki muacak berharap moro-moro bojoku mak bedunduk ngono ndelok bojone awayu ngene lah ya seneng ngono lho atine bobongan. Sampai dia jelas kalah ta lambe sing menang Afrika kono eksotis. Ayo. Ya apa sampean Ayo. niku? Coba sampean luluran sampai betis. Nah, Nah, iya, wis embuh aku iki berbagai macam cara lah Pak Rete. Oh, Wis warung iki ya berusaha tak kembangno ya apa dengan pelayanan ekstra. Coba dikei ragi. ya apa sih Pak RT ngene iki carane cek iso Iya. resolusiku bertahan ngono lho Kan Pak Dani RT. ku mau lho, Soale nak tahun masak. wingi 2000 piro iki? Tahun wingi. Iki 2022 saiki. Lho saiki 2023 iki ya apa sih Yo iki? ngene iki lho Iya. kenangan mantan niku jek gurung dilalekno. Ngene Walah, iki arek. guru-guru ngeling kenangan mantan. Ngene iki lek lahirnya di-download biyen yo ancene ya beda ancene. Delok ana saking galau sampai gorengan dipangan Oh iya. dhewe. Iya. Ya masa gak oleh rek dagang-daganganku dhewe Iki kok kan tak iki bayar. kan sego ya tak cek wareg iki yuk masalah yuk. Ya apa aja? Ngono lho Aku Pak tak RT. ngomong sih iku mau warung kopine Poro Kadang iki engko tak kembangno. Sampe niku kok gak solutif sih. Iki lho takok perkara ya apa carane resolusine iku cek iso bertahan apik ngono lho. Loh, lah iku dengan konsistensi. Loh, ancen Ini kok rokok. cerita. Ngene iki lah RT apa jenenge dipilih mbek keluarga dhewe. Lah iya, Nah, iki anu politik dinasti arek iki paling asline iki. Bingung aku. Gak eplok kan. Ah, iya ngono. Ya apa sih? Heh, ketuplak. Ya apa iki? Ya apa iki terusan? Kabeh iki lho. Jalannya dari RT. Ya apa carane resolusi ben berjalan lancar Pak RT iki lak mumpung tanggal 1 kan Sing ya. pertama, Heeh. utang-utangnya dilunasi dhisik. Ya wis Nah, sampean iku bayari. ngono, temenan. Sampean bayari lek ngono. Lho makane ta, Zeda, sing keloro iki kerja sing rekoso. Rekoso adalah Adalah? yo kerja bekerja keras. bekerja keras. Kurang Kurang apa maneh aku iki kerja keras ya sembarang tak dol wisan iki. ya gak ngono konsepe. Sampeyan niku nek kerja ojo turu ngombe susu ngopi tok ae. Iki dibayari gara-gara ngene. Kayak iki ya. Umum ya. Karane. Mbok yo sing rada spesifik ngono lho. Nah, ya. Mbok yo ngene wis awakmu melok kerja ambek aku ngono misale yo. Aku iki yo butuh kerjaan kok iso nawari wong kerja. Oh, ya sama sambat kabeh terus ya apa iki solusine, ah? Yuk panganane gak mateng ta iku. Mana? Iki gorengan ukur iki Oh, bayar. alah, ya Iki wis. bayaran dhisik kok tak gaekno panganan apa? Sik tak ojo ku nyunyut kena kopi iki lho, sik ta. Berarti carane kudu kerja rekoso. Terus. Ambek apanya? Bayar utang, Bayar utang. bayar pajak. Sing gak bayar gak ono ta? Gak ono. Pak RT kok bayar tok iki ket mau. Aku ndelok Pak Rete iki lho, kesel aku. Orderan apa Pak Rete? Madhep Pak Rete alah. Ndelok wajah sampean lho kok blenek ngono. Lah yo. Boleh, Ngene Kak? ngene delok kene. Lu ngono. Gak kok lu mangan arek. Ambek ngono. Wis iki ditone Ya apa pisan. Sampeyan KTP ini durung dadi iki. Ayo gawe KTP iki. Ya Iki wes. habisan sampeyan gelem tak modali ta gak? Belum aku, terus modalan apa bojoku kan mulai ndek kene ngomong ae Pak Rete rayuwen poko cek wong iku gak usah kerja ado-ado ngembangno warung ae ndek kene ambek aku. Wong aku ya kurang apa sih? Ayu ya ayu, ndek warung. Hah, kurang Aku apa? gak kenal anune sampean bojone sampean iku. Soale aku pas dadi RT aku gak kepethukan bojone sampean. Kulo, rungokno. Mangkane ta. Lah terus sampean apa? Dikerangkeng, diketrek ngono lho. Ah, Pak, sak ngono solusine sing liyane. Sampeyan gak ada ponak-ponakan sing nganggur ta. Apa ini golek karyawan sing nang kene? Oh, karyawan. Iya ta. mau ngono. Lah sampean gak ono apa-apa sing kan golek. Aku sing takok beda soalnya iki. Urusane lain iki. Sampeyan ngejak ngene. Iya lah, ngapa? Arek gak seneng ngene, seneng ngene-ngene. Aku ya padha, aku ya seneng koyo Oh, alah, ngono-ngono iku. Ngene-ngene, ngono-ngono aku seneng kabeh. Ya kok coba tak delekane nak TPA. Andi ku. Tempat pembuangan akhir. Menawa. Ya wis budal lah iki ngono. Golek Iya, kok. iya. Mana? Sing daerah kono iku lho. Arek iku senengane oke-oke rancene. Walah, arek Ya ngono. sih kok lho gawon gak apa-apa. Ayo budalan wis. Budal. Ngono ta. Sik iki berarti ngebon sik iki. Ngebonane. Masya Allah. Loh, kan nek aku- Kakek disabati tahun anyar boyo tanggungane sing wingi ku lho ndi winginane tak golekno ya cetetane yo. Kan Enak ana boleh. ketemu. Oh, Hah? buang ae. Sak gerungingan. Ayo ngali dhisik ta. Suwan Delok yo. iki. Delok iki. Kau sama udah katanya ngalih iki lho delok iki sampeyan akeh iki tagihanmu ki setahun lho. Benerene bendino gak tau bayar apa mu gak ngesakno aku sebagai wong wedok kerja koyo ngene, he? Wis Aku diseneni. Oh ya. Gak wes kene iki. Iki bayaran cepetan.
setahun bendino mrene. Kacang. Kok iku lho. Kacang, kerupuk, banyu, boto, sayang anak. Iki aja sayang. Ya lha apa sayang anak ditulis barang iki. Oke wis cepetan dibayar aku wis gak boto kok iki catetane jelas bendino setiap hari. Iki apa maneh iki saiki? Susu maneh nyatet maneh gak iso wis. Gorengane mau piro wis mbok hitung ta? Wis. Gorengane iki mang. Meneng. Cepetan. Iki dadi Piro? tagihanmu kabeh 2.500.000. Masalah cek ditike sih yuk. Iya, kurang ta? Duitmu 2.000-an ngono ya apa rek? Gak percaya wong iki ambek aku. Iki sing ndok kene. Terus. Sing ndok bank iku lho. Piro? Gak ono. Nol. Ya apa? 1.500.000. Ya iki 500 sisik lek ngono. 500.000, bayar 2.500. Lho jarene 2 juta piro Bang ngomong? 2.500.000. Lho, 500.000, iki 500 2 juta? 500. Lah. Gak ono mau. 2.500.000. Gak oleh diralat. Ah, wis sembarang karepmu, wah angel. 2 juta? 500. Lah iki wis kan 500 sisik berarti kurangnya adalah 2 juta. wis suwun yo lek ngono aku tak mulai sik yo wis yo. Wis, yuk. Assalamualaikum. Ya Kurang 2 juta. Iki rek para kadang dhewe pelanggan koyo ngene iki lho he. Ya apa katene sukses 2023 rek koyo ngene iki wis sembuh karo aku ya. Ya wis tak kukuti mari yo warung iki rek. Salah yo lapo bantal iki. Param pam pam cuap. Param pam pam cuap. Warung kopine para kadang.